Sarjana Durjana Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakili kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paling pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ping netangis karo Nandara kula Sedewa. Sowan tengesane Ndara kula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambatro kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Wong Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula." Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Paring pangestu patuko Kanjeng Rama, amawahono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Lan kula suwun dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka. Anak kula, anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayogi wiswanipun putra ing Astina Duryudana Rama Prabu Mandaraka. Kula nuwun sewu. Ana Prabu Mandura sarawuh paduka ingkang Rama ing Mandaraka ngaturaken bojo krami karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura, anak kula, anak Prabu Baladewa. Jagat wasesanimu Bathara Wayapura jagat Pati Indra Jaladewa kuwi Rama Prabu tansah pinanganing kawidadaning sambi kula sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Mangya yuwana niskala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Rama Prabu Mandaraka, Rama Prabu Salyawati. Kula tampi nggih. Karya bombong raosing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi. Kula punika jimat paripik gayana ing kasantosan. Paring pangestunipun Kanjeng Rama amawahono kasantosaning lair batos kula lan amawahono kabagyaning gesang kula Rama Prabu Mandaraka. Syukur menawi kula mekaten mugi kasekecakno anggen sing andika lenggah anak Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa Rama Prabu Mandaraka. Karna anakku mantu Karna prayogakno nggon ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggih Basukarna. Kawula nun inggih Rama Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna. Namung drelan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhang padha paduka Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka Basukarna iya tak tampa. Gawe bombong menggaling wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa wae tampanana Karna. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Rama Prabu prayogakno nggon ngadhep ngarsane wong tuwa ya nggih. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna. Patih Sangguni prayogakno nggon ngadhep ngarsaning Prabu Salya ing Mandaraka. Patih Sangguni nenggih. Sinuwun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan. Lan derenan sak sampuripun kepareng kula ngaturaken sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning daturya negaring Mandaraka. Krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo lan tak tampa sira ngaturake bekti kelawan Prabu Salya ora liwat
pangestuning salya tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan lan tak jaluk gandeng dina samangga iki jeneng ingsun nglumpukake marang Atmajaku utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina Mandura lan Ngawangga sabab dina samangga panjenengan ingsun nedya babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara Mandaraka tegese iki rembug kulawarga Mandaraka tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya Suman kula ngestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono kula nuwun sewu nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karna wonten timbalan Rama Prabu mesthinipun andadosaken kaget sutaning galih menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura bilih kalenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka badhe wonten rembag ingkang nedya kula babaraken madyaning kedaton negari Mandaraka ingkang sakmangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula nadyan namung wujudipun anak mantu nanging pangraos kula sampun rengko dados dene anak kula piyambak mila mboten maneh menawi babagan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene Sira Karna Kanjeng Rama ndadosaken kagian sutaning manahipun ingkang putra Ngastina dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirik lan maning menika ingkang putra Ngastina katimbalan sowan Rama samangke kaselak nata ling batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun paduka Kanjeng Rama nimbali pisawanipun ingkang putra Ngastina Duryudana kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna semanten ugi kula Rama mboten kados adat sabenipun teka ngane-anehi dene paduka paring nawala dhateng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa sareng kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tanpa astanipun Rama Prabu Mandaraka wanjing-jing ngantos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkaing batos kula mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula menika saged mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka inggih mekaten Rama Prabu dumunten ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa to sababipun dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabu ing Mandaraka nglempahaken sangganing para putra mantu paduka Rama nadyan ingkang putra Nyawangga semanten ugi kula tadah wadana upami sowan kula menika mangke badhe nampi dedukan saking paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awat mlampahi ing tebih kula mboten badhe swala tertentu tansah mastuti sabda tapa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyapati sesembahan kula sareng kula nampi timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana apa dene anakku Karna ing Ngawangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing badhe kula handharaken madyaning pasewakan tumunten sak mangke radi cemeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten iki Rama Prabu tumunten kababarna kula menika sampun sepuh kula menika sampun keladuk sepuh monggo anggen kula ngasta bahwa pemerintah negari Mandaraka menika saksedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih muda kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar ke Prabuning Mandaraka ngantos seprigi kula menika imbanipun sampun kewowoken kula menika sampun kewowoken kula menika sampun kewaregen kula menika sampun
boten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa manih kadonyan. Kula sampun kewewengkon nyawang gelaring jagat, kula sampun kewaregen dadi Nalindra menika bungah susah pun kula lakoni, amis bajin kula wis tau nglakoni. Inggih. Menawa nalika semanten kula menika metan. Dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung. Inggih menika anak kula Banowati winengku dening anak Prabu Duryudana, anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina, anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Awangga kalih. Inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Kasinggihan mekaten. Wonten mari damel menapa dene kadhuwan Rama Prabu paring dawuh glejah perkawis putra. Kula nuwun sewu. Negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kala wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrah mana upami menika. Upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran. Kula manjing wonten telenging gunung menapa manjing telenging wana tumuli kula ambrah mana negari Mandara ing semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten? Kula paringaken dhateng sinten? Tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah. Dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine, kudu iso tumangkar pikire. Jalaran Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhake Nalindra. Inggih. Langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa. Upami kula paringaken dhateng Burisrawa, kula nuwun sewu. Apa ora entek alas entek omah? Burisrawa menika nuwun sewu, tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur. Ramanipun saben dina namung ropyan-ropyan, seneng-seneng nguja hawa. Ngegungake dumeh anak Nalindra ing Mandaraka. Tumunten tumindakipun boten nama mokal, tumuli nggadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wong salwangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng pun Burisrawa ewadene nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening Sri Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten mrentuling penggalih kaduk ingkang Rama ing Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dewe wonten negari Ngawangga. Inggih. Mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika estunipun kula namung badhe nyuwun pamanggih. Kula namung badhe nyuwun pamanggih menawi ingkang Rama sak mangke sampun samampu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adaanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah nom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kaliyan kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman, anak-anak kula mantu Nalindra muda menika kula suwun supados udu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menawa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggih kados mekaten menapa tasih kapetang lepat. Nggih. Kula nyuwun dawuh nuna amit pasang Kalimantabi dina-dina iki lho dene demawahing tawang tuwa Rama Prabu anak kula ing Mandura wonten dawuh menapa nggih kula nuwun pangapunten ora dikejut lan sing manahipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa dene mekaten ya sing pangandika paduka mboten kanthi kanyono-nyono mongke ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra ing Mandura ingkang putra katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menika alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinurih dadi ajahing rempun tegesipun wonten Nalindra ingkang badhe anjung keng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka
Monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul boten nyono babar pisan bilih mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negaring Mandaraka lho pangapunten Rama menawi Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe munjuk atur kula mboten cocok kula mboten mathuk tuwin boten gathuk dasaripun kedamawi dasar lho nggih sampun ngantos paring pangandikan menika namung waton paring pangandikan ning paring pangandikan sing nganggo waton dasaripun menapa niki rembuke wong tuwa anak kula ing Mandura mboten rembakan kaliyan Nalindra sak sesaminipun yuswanipun utawi sakbaraan nanging panjenengan rembakan kaliyan tiyang sepuh dasaripun menapa dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun pangapunten menawi katitik priksa saking blegering lair Rama Prabu menika tasih ketingal gagah pideksa angka kalih dereng keladuk yuswa tegesipun dereng pikun mongko nyatanipun tiyang ngasta bahwa perintah negari menika menawi tasih tumangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku menika tasih wenang asta bahwa pemerintahan nuwun pangapunten Rama menika tasih katingal mudha Rama Prabu menika nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab ata bebayunipun lan prabéda kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menawi Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok kula mboten mathuk nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak nadyan tiyang sanes menika sami nyebat Wola salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes. Ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung, perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak. Panjenengan ora iso ngrasake salya, semanten ugi kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura. Menika sampun mesti dhateng kodrating Wang Manasa. Monggo raos kula menika sampun keladuk yuswa. Paningal kula sampun boten cetha, ucap kula sok kepleset-pleset klera-kleru. Sukunipun ing Rama ing Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat. Nanging gandeng kula menika boten kepengin dipun westani Nalindra sing ringkih. Mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuwat-kuwatke nggih. Kula kuwat-kuwatke. Ning iso ngrasake ming salya angka kalih wong gesang wonten ing alam padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon mboten wonten sanesipun lair salya sampun nindakaken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ingkang setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka njaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami boten wantun tegesipun kula sampun dados Nalindra ingkang sae upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis pinengku garwa panjenengan, anak kula Surtikanti pinengku garwa anak kula Karna, anak kula Banwati pinengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semendhe marang panguwasaning wong tuwa. Ning kulinakna bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak, uripe salya kuwi sak teruse kepiye. Kula namung pados kepengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Patine salya menika ya manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang
lek kula sowan ngersani Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos dhuwur. Namung kula suwun niku pertikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panjenenganipun badhe merail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka Kanjeng Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut nalindra ingkang banci nggih banci ladan. Menawi kedah adil mesinipun putra paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Mangke sinten nggih? Sinten ingkang gadhahi hak tumraping negari Mandaraka? Nuwun pamunten. Kadang kula ing sawajajar pun gumira tawu. Inggih menika pun kula Sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas, menapa Rama Prabu mboten gadhahi raos tresna asih dhatengan Maja Paduka. Jernyatanipun kula Sedewa menika wiwit lair sampun tinilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun seda kunduran. Tegesipun lare kalih menika Lola. Lare kalih menika Lola. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakangne telu, Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten mrentro raosipun badhe maringaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng kang putrapun Nekula Sedewa. Rama Prabu Dewa Bathara. Ya jagat pangestu nggih. Matur nuwun. Jeng andika anak kula ing Mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinaca ing Bajralungit. Ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula. Menika kulit daging kula. Kula kelingan. Jaman nalika nalindring Ngastina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adhi kula Madrim nalika semanten seda kunduran. Nekula Sedewa nalika semanten kula gendhong tumunten nate kula janji nggih kowe dadi bocah Lola. Kowe bayi wis ditinggal bapakmu, wis ditinggal mbokmu. Seksena ana jagat saisine. Yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh. Anak Prabu Mandura matur nuwun. Matur nuwun. Dene jengan dika ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka. Masak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula Nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari Mandaraka. Lho nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak macak nerajang perbatang. Liripun nuwun sewu setunggal menika sanes turas paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrim. Mestinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng panguwasipun negari Mandaraka. Kula mboten mathuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu Yayi. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke paduka Yayi Prabu menika badhe inggih menika njlomprongaken dhateng asmanipun ingkang Rama piyambak dhateng juranging kanistan. Tegesipun satunggaling nalindra ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dipun sumpahaken. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh boten ketang sekedhik. Nah kula Sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka. Nyuwun pamunten. Langkung sae nerak dhateng menapa sampun dipun sabdakaken menapa nerak dhateng pernataning praja.
kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Anggenipun sampun nate paring sepata bilih nekla Dewa ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula jengandika Rama Prabu tetep boten maringaken negari dhateng pun Nakula Dewa menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula boten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu Salya nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasedan jati. Upami sak mangke sampun titi wanci badhe entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nggih entuk dendaning Jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula boten dados sabab menawi cara kula sak mangke Nakula Dewa menika boten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula boten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya Sengguni. Ning sing apik-apik wae ya Sengguni. Nggih, nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ingkang klaturaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Penemumu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jengandika nguncati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jengandika menika kula nuwun sewu. Nguncati dhateng menapa sampun Paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalindra banci ndemban siladan. Menawi cara kula aluwung nguncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih ayem. Perkara sesuk kudu disaur nggone wis nguncati sumpah srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para Jawata. Urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusane karo kawula menika sing ngrasake sastra wirang, ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos. Mila sumpah ingkang sampun Paduka ucapaken nalika angemban dhateng Punadenan kula Dewa nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi. Sinten ingkang ngertos mumpun ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Datulaya mboten ngantos dumugi jawining parpatan. Menawi ngantos dumugi jawining parpatan menika langkung bebayani lho sinuwun sijemadaning pasewagan. Nalika sampun jantakan manyanipun reki ana patih Harya Sengkuni tinampi nata ing Mandaraka Prabu Salya. Dadosaken legek penggaling Sanata Prabu Salya ngrengahi kanyut nangka wardu. Kanyut ujare waganten wadu jare wakeca. Nginangun durung abange durung manding jasaning pertara kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tamping mulya sebal punamuk. Apa to kang dadi tarunane? Ora numacan kumuran Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan karya dingak kang samya mulat. Gawe kaget ora panglingi kirang Petruk sowan ana ning Goro Mandaraka lha kok janur gunung Kadingaren. Panakawan sowan ana ning Goro Mandaraka. Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nyuwun mangapunten nuwun amit pasang Kalimantabi tinebene ing ladone Demawahing Tawang Towang sinuwun linepatna ing Tulak Manung. Lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya. Wis ndak tumpah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan paring pangestu Paduka Mawakana kabagyaning gesang kula sinuwun.
ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan kono lho kok nyenyet aku pun sing negara Mandharaka to Bagong Padhararja sak praptamu pengaturipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan ing Sambikala sowan kula tebih saking beda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem mekaten inggih pangestu Tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong ngomongane ora templetot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau ha iya Panakawan Bagong Panakawan Petruk Padhararja lho sing dimatke aku sik ta pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tampa pangestu Tampanana kula pun dinggo jimat paripe nggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kandung kula Padhararja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestu Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kantong bolong Padhararja sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa pangestu Tampanana Petruk nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestu Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan amawah ana kabagyaning gesang kula Petruk wonten dawuh sinuwun gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandharaka Petruk matur sembah nuwun sinuwun kemareng kula ngaturaken tebasi sekul benung teling kulon nglapa apuran ta mbok pilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata iya Petruk ora dadi ngopo ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa duka kula niku ya bingung ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka ning kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng Garing Mandharaka dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes lho tembungmu piye Petruk panci kula menika bidal saking negari Ngamarta ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darmakusuma nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa lho anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih merga sareng kula nyuwun priksa lah kok kula Den kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandharaka terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh lah sapa to Truk wong aku ki tiba ragil nek aku kongkonan ayaka mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandharaka kowe matur apa sing tak weling ngaten niku anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe
lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok ndarana kula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan ndarana kula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kengebu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petro. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktai karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya Truk, ewang-ewangono aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndarana kula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, nek kula Sedewa aja dikiwake, nek kula Sedewa aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Tanjihna marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane kula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nek kula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong lho ndelok Ndara Janaka suwe watake ngoten niku. Nek kula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur Sinten Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nek kula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang? Heeh. Nek ora ngono ndak mung ngapus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati nya. Petruk iki aturna anakku nek kula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke nek kula Sedewa wondene sertifikat iki men digajekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Kuwi sing ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku boten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh terus mekaten menika kula nyuwun pertikelipun sing kanjeng anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan pantuku Kanjeng Rama kedah paring
mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa samangke menawi jenengan mboten peparing wah lho nuwun pangapunten setunggal damel gelo manahipun putra kula Sedewa angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika Gambil, anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipun utus dhateng pun kula Sedewa babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk Kandhanggala Prawa Prabu. Petruk, lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Ya. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula, aku ingkang bakal weni mangsulan karo kowe. Babagan nek kula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryawati? Aku menurut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak mriku dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sapa-sapa. Wala keras iki kok. Aku malah kaya ngene, wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah terus yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola, Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cetil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyata. Aku ki nek omong nek nyata ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki aku ora wani kok. Wah, lha piye ya berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora Petruk. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Kula Sedewa. Kondo pripun? Yen to Kula Sedewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane. Dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka. Angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana. Kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe bali yo. Oh nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan. Kula tak masuk kanthi Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndarana Kula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen Kula Sedewa ora trima, ora adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit Sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndarana Kula Sedewa niku ora ndiat njaluk minggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika mergo Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun?
Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi bakal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakili kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong ae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paling pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Nandara Nekula Sedewa. Sowan tengesane Ndara Nekula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro niku ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambatra kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula." Jagat Dewa Bathara Paman, wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sing kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kok. Bapak enten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten Mas Sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pati Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan mawi pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira. Wujude kaya ngene iki ning aja disawang wujude. Iki lagi arep kondiang aku wae. Di streaming to iki padahal wong akeh aja ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen iku napa? Mbok. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh. Nuwun sewu Sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubuh-rubuh gedang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Anggere omong biasane pripun?
Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampeyan aja nglintati sumpah sampeyan monggo. Aja maring kali Ndara Nekula Sedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampeyan ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawu Jajar Bumira Tawu nggih. Yen to apa ing ature anakku Nekula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekula Sedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seneng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patihe mambu. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun Mandra nyuwun mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den, Apa? niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Roming Mandaraka. Nggih. Rama Prabu. Dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Duryudana lan kula menika saptasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina. Menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina, babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan namung sapro tigang dosa kalih. Jagat wasisane Bathara wayah tur jagat. Radan. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula apal kayane watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun niwahi. Kula ingkang badhe jangkit dhateng kawontenanipun Petruk kaliyan Bagong. Namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karena lunteng maring adawu. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika ponokawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun ponokawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur kedaton karna sembah kula nindakaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gati ning pananggilan sanata kundur kedaton jelek saking damparan kula kinapit gambaran gadinggung Joko paloro-loro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata asa
Kowe mau dadak keri ngopo iki, Gong? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning bergoblok. Goblok piye? Kowe nek diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane kowe hak menehi wangsulan karo kowe. Kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petra kowe bali kok mulih. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. terus Wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina ki nek dicentulani rembuge mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nah aku gelem. Lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja to. Tok sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimane urip. Ketrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok ki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngiyas karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, Wani, tanpa aku. kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata gama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin? Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulih tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ora kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Ame jatana? Ya. Iya. Bali ya Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Mulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ah jenenge kuwi njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan dondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Ane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Padha mripate do abang. Kok ki anggur? Ora. Kok anggur wae putra nata mung ngombane anggur. Angger sae kaya mendem lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Astina, padha karo ngilani karo wong Astina.
Mula aku dijawi dening Sri Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mengkere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Kowe aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat. Mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apa nang kowe kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu Wis kok ora gawe masalah. kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggatno. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso ngomong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis oso tomo jotok teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nanti. Bali nang negara Ngamarta kondo karo Naklasdewa, yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Modar tenan kowe wis tak tinggal kok. Tok. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki merganing patimu. Pangga tak ayone legane ati. Sadar jeneng aku. Nyerah aku. Nerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Mbok ndelok kowe barang Ya wayang kok dadak ndelok wayang. Kaya tangane ngene iki kono langsung glecakno. Iki mampu ngene iki ra keneng. wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe bae. Lah, ra tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngemati saka kadoan. Iya. Karena kowe sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki geleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke ngono tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece, kowe ngece kowe. Dime HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe to? Ora. Yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek kirim ke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya kok. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh ya, ya engko tak afdreke. Iya, iya. Nonton bae kowe. Heeh. Petro. Heeh. Ini jeneng aku. Wah. Wah, edan tandange. Mriki, Den. Waduh. Udus ora. Iya, ora. Iya. Ora keneng. Ayo, ora Ya, pokoknya anggere aku trigel wae sengara kena. asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi.
Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sit ngono ya. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok ming ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tuman nek ngono ya udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyak. Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Minggir. Tak prakteke kudu mandi, oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua, tes dadi banyu, terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua, tes dadi banyu. Gang. Gecak. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh menangi wong suci, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bar nyolong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara. Iya, modal ora ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramanata, Suramanata imbayat foto. Petro inggih Ndara Dursasana ya. Nglelek kowe. Mundurke Kurawa pirang-pirang ora trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning mati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene tentokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning mati. Noh, ayo. Waduh, aku kok malah matratap. Barang digetak genti rasane. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani mati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani mati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan mangan tem sik yo. Wah, ya kendel tenan ya iki. Kendel wae. Oh. Mburi apa piye nyo ayo. Nggon dodo wae nyo ayo. Padhake ora. Nya.
Apa iki? Tolong dicukurke rambutku. Ngantem ya mudar tenan lho. Nya, tadi marep tak mungkur nya. Lho. Gon ngarep kok nya. Ngono kendel ya ajak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nya ayo. Mburi wae ya. Kaya aku iki lho nya. Iya, aku ya kaya kowe nya. Ayo dak kendel kaya isin. Ayo areng apa ayo. Mburi wae nya, mburi ya mburi nya. Ajak ya. Ya. Oh tuh. Resono ya modar tenan. Lho, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya. Nya. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mutar tenan. Iya kowe wis. Lho dian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh akure diantum kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndotok. Dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan ndo batin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang notane wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Yo. Yo ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kowe. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora lah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiwiti saka semilah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya mit nggih. Ya. Sopo kae kancamu sing mak ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah oh, cah ora dong ora. Pisan gas yo. Has. Iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glitase, kuwi sing kalah. Ah nggih. Nyo, kula wis ya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada suda ning ngantem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora seru-seru, narik ora banter-banter dadung lemah ya ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki. Ya. Ora apa endi wonge. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Ngati-ati. Ayo, nggih kok sithik arang tak ditata-tata e. Ana tata-tata barang. Ha yo. Kok entuk bendone ndi? Iki nyeleh bakul degane. Lho bakul degan ora. Oh diar kowe. Ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ambuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Truk. Wis pindho kentenan aku. Oh, matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh. Luweh cah edian.
Lak sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa rasata Kurawa sapa sing ada sing. Sing akon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing akon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguno. Aja ming Kurawani. Ayo, Amo Suramarta, Suramarta. Sing akon mulih Bagong Prabu Duryudana piyaine ontekan kene ajangi jembar. Aku ojo minggat kowe. Waduh. Melayu terus. Ana apa iki? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo tra mlayu. Mulene negara Ngamarta nek ra mulih gedramasan. Ya ayo mlayu sing banter. Jeniningan matamu. Ningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Betul. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun, Mlayu-mlayu ngopo? mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe Bagong? Muni apa? Anu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyuwun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Betul. Nun, Kowe iki wis tuwa. nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marahi sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil iki. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus Nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadar kula kuwi Watayang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan aku ora oleh sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep wangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna wangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Non, sing muni ngono lho. Lho sinten meneh Sinon Prabu mboten Sinon Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah.
ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamantura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonteng wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Oh tak kira nek nyeluk aku yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menapa paduka ngendika nantang kalian karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana, Sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, ora usah gawe acara to. Slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentuke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Ah. Andane ngayal kok kowe. Santai wae ora usah kuwatir. Cah wedane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adidang adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh Prabu duka sababi menapa? Panjenengan nyumbari karo Natamantura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lah. Sanjange Bagong matur kali kula. Nek panjenengan nyumbari karo Natamantura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit nyetan lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober kene kok sampai jumpa. Wah, panus wani jajalan Sultane Bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedanipun tamekaken. Nakula Sadewa menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pangapunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun. Lan menika Nalendra ingkang sugih Brana Picis, sugih bantu panjenengan menika Nalendra ingkang sugih bala, sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Mandura kok ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nakula Sedewangipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Mandura kok. Menapa mboten ngelingi semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye? Ratu Ngastina. Lah kok sampean mentolong ndika kaya mengkaten. Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh. Kemawon mboten mentolo matur kados mengkaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sedhewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sak wutuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sedhewa, Paman Pandhu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada.
ketok serakahe Narendra Ngastina nggih. Kok kelakon apa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setan. Iki mau ngapa ngepit Golek Indomaret. waduh Tuku apa? Tisu basah. Nek keringet ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet ning cengel. oh Do kelet-kelet kali terus. leni diri angel ya Gong Pedro nun aku percaya pambudi dayaning menungso kawasa bisa menika padhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa nggih kowe bali yo nggih nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni nggih mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana nggih bali yo parengipun kabeh iki aja kok kandhake ning Kula Sedewa ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh wah kula mengke didukani Ndara ning Kula Sedewa wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok wis to manut karaku yen Kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon ning yen dipikir karo gerangane mesti lakon Petruk aku percaya karo adi-adiku Pandhawa oh nggih nek kula didukani Ndara ning Kula Sedewa kandha sing ngakon Baladewa oh nggih siap nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit ya sing ati-ati Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Pak Budurjana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi niku. Wong ngomong kok ya terus ora wis kowe ki ora usah gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora kok karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali yo to. Nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati. Nun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja kejaba cah cilik. Bali yo. Nun nggih. Langsung jujung amarta wae terus. Ah iya mendak dukani sing dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek Kula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa. Kaya omong aku ngono terus Kula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik pareng Sinuwun. Yo kono kawan Petruk. Pareng nggih sinuwun. Yo Bagong sing ati.